Selamat malam, salam sehat, adik wedok, Buniken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahnya tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo lu iso kanggo sangu urip sumbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan adik wedok Niken iki piye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya dan secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adik wedok Niken iku menginspirasi karo cah-cahan saiki. Aja isin dadi pesindhen, aja isin dadi penyanyi. Wah, tenan Mas. Jadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih pelajari nyanyi. Oh iyalah. Aja meneh kok nyanyi. Pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya. Oke, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Duk. Gimana itu? Ponakmu ki nek rono nu pipis miyah aku nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya. Yo ngomong nyanyi. Heeh. Ngono ben ra ketok saru. Aku nyanyi yo ngono. Piye? Jaluk nyanyi aja, bengi ya. Terus aku nyanyi aja, akhirnya nyanyi ning kupingku kalau-kalau kok diri kupingku ibarat. Beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 nggih. Niken. Halo Mas. Iya arep ndongake apa rumahnya Mas ini? Iya, Mas Dila dan juga Mas Gale kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo atah, Nduk. Enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin artinya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah. Amin. Ora lho, Nduk. Wis ora temu nek omong kok njur kene wae ngopo to? Ket biyen iki kaya ngene. Ora yo kuwi anu jegawan kok. Ya. Ayo nek sing ndongake ini kan genah cah. Nah, apa cah isih resik ya mesti mandi. Nek yo kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya pun cara rasa pacaran sik aja cedak-cedak. Ayo. Sumpah, sementing ra bisik lagi karir. Loh, tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis mlumpuk lagi rapi. Nek dhewe rapi terus lagi anu karir ketoke kok karirnya langsung menurun. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, kowe iki panjangmu mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono. Enggak. Aku biyen ra duwe lho. Loh, saiki Saiki pagaran duwe. Piye motivasine? ora nek becane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo swasana. Pancen ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih. Kok bar Mbak Tatin lho, aku saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok. Anu langgam sik ya, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dari saged nika dikomen gatos podang ijo. Oh, sik ta. Saya tak maca layange sik.
Menika wonten kesaken podhamuning saking Mbah Yitno Bulurjo Ngaringan nggih. Jelang alit nduk niken sesideman Mbak Tati saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik, yen ning Tawang sik. Cocok kita. Halus-halusan sik. Mungkin gerajakan utawa gelang alit dijenengne teng. Sampeyanku nembang yen ing Tawang, yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawange ayo blitar. Oh, terus nyenyek ta. Nyenyek ta harus enek sing nom terus nyenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki ki luwih enom suka untuke aku lho karo aku kok luwih tuwek gitu. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh. Iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tati. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek ini bukan karena melecehkan, tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti nikah ini cemburu karo sampean lho. Kenapa ta? Ah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Kok aku aja nek kok wong loro aku ning omah digur rebutan sak kampung kok. Punya Pak. Sampai dido nih. Amin, amin. Mudah-mudahan kasih. Ora mungkin. Ora mungkin. Ya dibawani sik, Iya, iya. dibawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Kritik tak gathoke Mbak Tatin to saiki Mas Nutuk tak gathoke niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Awe. Nu. Lu tenggelmu. Linggo linggo. Apa no? Lu iki ya Duduk. duduk. Aduh. Ayo. Lu ger. Lu ger. Enggakane. Terus kok cah. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung gitu. Wong kakus. Wong jumbleng. Masa mbok ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe cah. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu. Paribasane ora ana sing ayu luwih saka ayumu cah. Katakan pret. Iki berarti ngentut. Kok brek. Kuwi wong lanang yang dipercaya. Kamu di sini dong. Oke. Tinggalku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk. Dodone di nah. Dodokne. Ah, bener. Doke. Dodone rodok. Nih, maju. Iki sikile rodok mendek ini, mendek. Sirahe dulu. Sirahe dulu. Apa kayak blekok. Bocok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen delok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne iki dudune aku pengen ngerti sepiro gedene katresnan marang aku cah. Ya tak tutne dong. Ya ora dikuti kok dikuti apa-apa. Terus aku maling. Ora. Ayo. Lanjut. Sentakan wartane Mana-mana nopek ketik ya wong. Lah kok padene iki lho. Apa? Niki kan gendeng boyo ya. Nyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone lu adine kok meneng wae. Apa kuwi piye? Lah kok padene kok niki gendeng boyo ngono. Anu Pak Des ini boy sinten wae? Sing ini boy. Yo. Kula wae rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh.
Iki kelong ya kok iso. Lah malah kowe rokok mulak gak boyo. Malah aku setuju wong trayo kaya boyo tenan lho. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sak apa? Jadi wong Sing di omah mung wis Surya gak ngetokne sampurna. Rugi 15.000. aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jalukne wong tuamu cah. Tapi kita tuh kalau ngadruk gini jangan monoton dong. Harus di mana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dah gitu loh. Nah. Kuale. Kuale. Iya. Iya. Aku ra tau mangku itu. Enggak, Bang. Dicontoni sik, Rik. Aku rasa. Mas Rik. Aku rasa mancing nyuwun. Coba anu sampe dadi weekend, Terus? nunggu ning panggon ning Mas Pluto kaya ngapa coba. Ah. Mungkin ora kaya coba ngene. Ah, yo weken aku lugu iki. Lah apa? Lah ngopo dadak lugi bajing klopo? Ora. Ayo. Ayo, hati lo. Padahal aku seneng dipangku. Alah. Wis minggu asam urate kumat. Sadrak matamu. Aku kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Kare bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. Ya berarti kuwi stroke. Sebudulmu. Oke, ayo apa kok solan ya? Jangan itu. Kok kelekmu. Indah. Lu urung tak cukur iki. Banyak no, biu-biu. Besok awake dhewe ngono kuwi. Wis dhewe langsung ning ruang tamu. Ayo malah kok jenenge ruang tak kowe iki langsung ning rumah sakit. Terus nek ayo. Lanjut. Anu silipmu angkat lho. Balik aku please. Kayaknya drop. Sumadep Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis munggo ngene ra kesel. Nah. Ora kena. Nah. Boleh wong tua lho. Meneng tak jujoi. Melondasmu kuwi. Lah ngene mak retek-retek. Lha iki sing jarane pijak ketek iki. Kene iki nyek Kuwi retek. malah sehat. Sehat apa kene retek lho kene mabot. Ini. Wah, itu. Dok, iki kursi iki nek pengen dhuwur ojo mbok ngenekke. Oh, Pamburi dudulan pus. Enggak ada. Iki saya ini saya enggak. Loh. Saya ngeduk lagi. Nah, ya. Oh, nek setelane. Saya kok mesti. Kene lho, Sek. Sek. Lek sing dudul kowe munggah didudul iki mabot. Ya ini kan ada duduk diganjel ae. Enggak. itu tombolnya apa? Ini ustos rasis. Coba Dani. Nah, coba Kalau itu tak. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo. Ayo Dan, ayo. Kan, aku balik dulu kan. Ayo wis kena. Yo. Jangan gitu dong, nanti beli bangkring loh. Ayo. Iki enak lho. Tek, kena sama. Iya, iya deh. Tekan dia. Sumadona. Sing tias ingsun alon Kang Mas
Kami jam loro karo Pak Tatin. Monggo buka seluk, nduk ning kensik. Monggo, yen ning talang. Monggo. Ya, Nduk.
lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk wasiah karo Yono. Oh, yang wedoke loro. Kula bapake cemplung. Iya. Iki bapake seminten. Ayo. Oke. Nduk anakku nduk.